Dulu apa ini? Dulu apa ini? Rakantil dari kecer. Apa ini kecer? Mana om lo rakantil lo kecer? Kaya apa yang lo? Gula no, bu. No. Urani kene iki. Lubang enak pora kok. Mbah kok aman goleki kuwe iki mesti akal-akalan nang ngene iki nang ngono. Wah, santap cangkemmu kok. Lha ku makmu apa bajingan to pe. Parang yo apa kampil lah. Apa cepet sak. Tak mantap ngene iki. Wis tepat banget. Walah. Super. Kenyangan aku acung, jadi cabut video. Tak tuh napi bro. Siapa nak zoom? Karena siapa nak keluar lagi lah bro. Berapa? Cari pengen di sini nih. Cuma, tadi ngarep. Mari. Jalannya di cari. Gue nem kenek paling. Iya gini cewek kenek, tapi kan anu mak. Jadi gua jalannya kan kok mudah bro. Jadi ini enggak terlalu mudah ini kak. Jadi jalannya langsam ini malah enak. Oh iya pas dulu ya. Oma jadi jalan jalan. Ya? Iya. Nah ya nih. Bosan untuk mereview rumah. Ada apa mbak? Ini apa bro? Wih, enak karang bro. Si tiga apa ya? Tapi sebut loh gini. Iwak. Tiga iwak mbak? Iwak. Mari ya? Mari bro. Kanggo di batuan arang-arangan di montore Pak Tukang Agung ya di mana? Karang ini? Oh, tidak mono ya, Pak. Oh, tidak ini? Oh, ini filternya. Filternya? Bayarnya filternya ini, itu kan tipe loh, Bok. Oke, jadi kalau punya caranya, kalau saya punya tata ibaknya tuh. Bisa iya? Iya, Pak. Kok ke waktu-waktu ini iki? Di filter ini iki? Ya lah, aku lho kok sing golongan dek enane nggo nggo ada ya tengah ini, Pak. Filternya jaring, Bro. Iya, karang-karang iki. Ayo. Jaring terus kono teleke. Kok enak, Bro ya? Kemudeng iwak mari, Bro. Lagi iki lho. Periwaan-periwaan mbayani. Kowe. Kok iki mambu budaya, ha? Iwake piye? Heh? Iwake piye? Iwake. Lah kok tadi ngomong pola iwak piye? Dike iwak apa? Iwak lele. Kalau Mas Pak Im, gak boleh iwak ya. Bukan kayak ini. Iya berarti. Iwak ada si Cipi roh, 40 juta. Iya mah kayak si tok-tok no ayo. Kayak iwak ini dok, dudono iwak larang. Eh. Weh, tak dudono iwak murah, weh. Iya. Iya, gue dudono. Jadi lo? Bak kocan. Oh, kocannya jadi bro. Iya kan? Tapi sempit ngomong. Serodeng pas murah, bro. Kue pas murah, weh. Kurung nih. Orang macam cek keras mac. Tuh bro. Ini jenis bak kocar. Mak pas perah. Tak masuk. Kita itu ungkep gini leh. Kayak apa namanya? Dah yuk. Perhati exhaust. Aduh sini betah. Dah yuk. Kok panas sih rambayani? Terlalu melepuh lah yang jeruk ungkep. Kayak kena sirkulasi udara. Wah. Sirkulasi udara ini kurang, mau cuma menutup. Eksos itu dunia, ya berapa? Do, rono mendul. Mendul, itu kayak eksos bro. Kok mah bro? Oh, nyampun. Nyampun. Siapa ya, bro? Hah? Oh, lah. Cekalung aku ngomong-ngomong. Dulu karena aku lah kok. A I U A I U oh, Pak. Maaf, Bunda. U an. Halo. Bu. Apa enak? Kenapa? Jalo. Masa. Ibu, mau ngomong lu nunggu gue. Serapi kayak kena. Sok. Lawan lipamu jadi lu masa apa sih? Sekarang. Ya jalo. Masak gini nyapuran. Nah, jalo apa? Jalo apa kuwi lho. Ngok ngomong iso mak umik-umik kok tak jalo pitik. Jalo lawoh. Jalo jalo mak ehan iki biasane aku rono ki jalo
sambel apa-apa jajal. Nekmu mau serapi. Nek menawa nanti jangan. Ayo jajar Rono yuk. Bisa konten Rono. Iya lah jaluk. Jaluk lawah tonggo. Jaluk lawah tonggo. Konten kopir apa sih? Wes yo. Tengi gak upload aku Yunan nih. Coba yo. Wes ayo. Apa kudanan pemirsa? Kudanan. Berapa, Mbak? Kita chat. Biasa, Bro. Apa, Mat? Ini merah. Jalur lawa orang sudah. Ayo, kudanan. Ayo, ayo, ayo. Udah lah, apa jalur lawa sarapanin hangis yuk berat udan yeay iba lina rasa demet tuh bro lak deh salin adek salin ya deketku hilang golek no aku kemarin deket-deket yang menunggu yuk tak sangkap-sangkap aku nunggu kan ada duitku. Mbah kok aman golek kuwe itu mesti akal-akalan nang ngene sing ngono. Wah, santap cangkemmu kok. Lah aku mak apa bajingan to pe. Cuma nyolongan. Lah mama. Lah kene ndelek nang ndi le pe? Lah iki sendeke iki kuwe, Mak. Kok aku jaket e ora ana kok. Sekolahe kok jaket aku ae ora ana. Tidak dele-dele apa ya, mau dele erang anan ujung ini tak, aku sempet tenangnya wang ini jem sakit kong ini inti ya inti wangi orang belum bersinergi kok rupu dele-dele anu nanti inti aku sedih. Mana? Yo, lagi apa? Orang kui warnanya ireng. Kui tidak buta warna lah, mak mak. Kui abu-abu. Nak mau ireng orang sih nangku yang dek ni. Kulit nong pokoman. Kui cakap macam nong best nong anu paling. Nong apa? Nong mobil. Rana aku rata nong mobil. Nong anu motor. Jerujuk. Ora tau golek nojal. Aku apa tau ngucok ngono. Lho, petake ku lho. Mudi lumayan ngono wong gedang iki cilik-cilik. Eh, mantep. Lah. Oke. Oke, oke, golek. Pak, kok kono ki ana jaket ora, Pak? Ngucok. Ki ning kono iki lampune mati kok. Ning warung. Lah kok iso mati? Lah yo wong mati, mati listrik. Mak. Lah kuwi nang ndi kok ngononi aku? Ah, Mak. Sing golek duit wis to. Yang berjaket mesti yang berbuat delek kowe iki mesti tak suantap cangkem kene iki ora arah anggon-anggone kowe lali kabeh apa wong yo nek aku ndekek iki mesti plek iki penak golek anika wong mbok pindah yo wis ora ora anak aku iki cek eling kowe iki cek eling apa ning nyatane ora eling wong aku golek-golek yo ngono kuwi
ora tau wong ini iki dihargani ngono. Oh, badul. Nang. Ora ora nek. Berarti ora cekine. Sutine ono, tak golekane. Nang boleh. Nah, nggak sih. Wah, gue juga nggak mau. Aku orang kok. Nggak apa Kiki makan di Jepang aja. Ya mungkin nggak buang apa. Pun belum mak aku bisa cuci wak. Nanti buat kalau anak cuci wangi kalau. Yok, gue cuci wangi itu orang no. Mobil, beli kontaknya. Mobil gula ijar kontakan di. Lo. Kata. Di. Ya lah, enggak kue lah. Lo malah. Itu lah. Nah, gue pak. Jam. Hahaha. Gula i. Yang tengah. Sing tengah aku yo rek cuy. Yo mbok juga. Juga. Oh lah aku yo. Ayo mbok. Aku pengen ngirim lilin warung so. Aku tuh warung pengen ngirim lilin. Kok iki sikile kuwi ciker piye ya? Kabeh-kabeh wis satu iki. Ini jare. Apa? Basong. Bangun. Bangun kontrakan 1000 pintu. Agro-agro ini. Coba yo. Aku juga gak aku ya. Aku tangguh. Lah aku nganggo bandaku len. Badan di. Aku nenggo ki. Beras. Dapur kopior. Beras urung bayar. Oh yo kuwi endah wis disiapno kalau wis ditungno. Beras yo 150 to lho. Beras nggo bayar ndek ngene. 150 bundul lemapek ngono 500. Ya nang tak kandari yo. Iku komporku 700. Kompor ini jebak kuwi 500. Terus apa nih? Apa nih ya? Panci kabeh mbok gawani. Mbok gowo panciku. Iso. Sekitar 1 juta wis. Kok. Lah kuwi mau wis ber. Lah lagi dibiacok cengle. Balik aja. Coba untik gue ya. Bolo kali gede bro. Bolo kali. Tak dono caringan itu bro. Trena, tak dono. Iya lah ya. Gue pula nanti. Tak bacok. Cicek kayak gue malah. Mau bro. Coba ya. Mau. Nero. Udah tembok ikan tembok ikan. Iki kaya di pertanyaan seri saat pertama. Tak gidi malah redek le. Apa duk rancah. Iki sing anu bawang lanang. Ambek brambang. Ngono. Ambek anu. Lah sing kae burung ayo. Iki sing bolongane ombu. Ya tapi rasa dicukri nek ombu.
tak dulu mak. Ini kenapa? Ini mak apa? Aku mak. Apa? Aku butuh duit tenang. Iya. Ya, ya. Ya, aku apa yang bangun anu? Apa? Bangun kandang pite. Nyawesnya. Harus kondom masuk noto. Wih. Sultan eh. Kandang pite iki. Aduh mangan orang tuh mangan. Lah yo mak iki siksonya. Iso. Jadi aku pengen rencana apa ndang. Aduh. Mak ami kok hotel kabeh bali. Aku bangun kandang pitik lho. Heeh. Dari Mas Sunoto kuwi. Ndek nanane iki ya nek wong buta lho. Heeh. Tidur cilikno. Kandang kiri. Kandang pitik e Mas Sunoto. Gampang masalah kandang-kandangan yo wis emberan. Kok duwe tem lho piro. Iki wis anak kene. Tangku dhewe jare. Oh. Hingga aku apa tak ternungguin Mas Sunoto, aku sombongan. Aku sombongan, aku tak ternung Mas Sunoto. Oh, rapa yang nangis. Lu HP-nya mati. Ini panjangnya nangis. Sapa? Panjang sapa hijau, Mak? Tak baca. Video ini lagi, Stina yang langit nyandak video, langit tip iki yo. Lagi HP nangis. Kelo-kelo aten-aten ben sik tak ning ben ilang nangis saya. Wis. Iki tenan. Iki tenan. Itu tenan lho. Pak patungan kok mulih dene saling mboro kok. Ya wis. Mboro tuh tak kledo mau omongan kok blenjani. Ngomong piye? Mak, jaket ku temok, ku enak duit kartengah juta, sapa sih nemok no engkau pek itu jauh jauh ya? Belok gue somong kok somong kok itu tak pasrah sama Sunoto udah naik juga kok, naik kita simpen nusantin tak kudur-dur berapa lagi juga isinya lah gak birorong ewe. Oke, celengan lagi dek mau sore tak gawe kok bisa malah. Oh, celengan kok orang enak apa apaan? Ya pancen lagi gawe. Angger susu rong ewu tebuk no kene. Ngrene susuan petak kayak kono kok. Oh. Jadi kerongnya unan ya lah, sisa 6 tak kayak gawe. Wis. Kita boleh iya ketan kok kene. Ya enak lah. Amin. Iki pancen susu-susu nek aku metu susu tak lebu kono nggih sengiseng kok. Kowe iki ndang melok kuwi lho. Apa? Anu ratan kok. Ayo. Wah, aku tukang anu. Portal kok iso. Lah portal sedina 50.000 sampulo kok. Ayo. Ki kira yo pet ceperan. Oh, seneng ala ngembes. Ora ngono. Wis kuwi lemeh. Aku kuwi melancarkan peredaran jalan kok. Iso mobil gitu. Malah. Stop ben ae kancaku sing ora mergawe-mergawe kok iso. Pin niku yo gentenan ndekne terus mbok pajer nang kono yo kesel. Kesel yo wis lho kok dirasakno aku dipin yo wis kesel. Lho, kok gawe opo kok tek kesel? Oke opo? Apa 4 bulan 5 bulan ya kok gawe dalan. Iya. Lah yo kuwi kok kene lho dalan wis didandani kok. Biasanya kan untuk 50 seket itu dikelompokno. Iya, kan aku ya rapo. Heeh. Kok ngorong ta. Arek nampani. Penamen kowe. Degake to. Nah, cuman ajum. Iso kok diam ngono. Wes maju no. Oh. Lha kok aku nek rayu ndek anak iki koyo ngono nggo apa? Lah aku sing ganteng dhewe pancen kok. Aku operasi kok. Operasi apa? Tarik anu. Tarik apa? Rapi ya. Tarik tambang. Bisa. Udah aja, wes ngono. Ade iki tuh seksual. Wes, Bro. Iki tanganku mbok syuting ngono mau to. Yo. Kelek ireng. Kelek ireng, Bro. Ya Allah. Mulih anu, mau sikat langsung lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bro. Mai kumut-kumut lho, Bro. Iya, di elit penanan. Cedana sih. Untung jadi si percaya. Woi, tidak, papat. Untung dia percaya. Ngurung kok guyu.
aku yang seneng iki wajahku. Heeh. Ndowi.